Bos, enak apa ki? Lah kok RJJ piye iki? Wah, beneran ki Mah do teko. Anu le, jikono sego ning omahmu kono le. Loh, lah wong kene iki meh njaluk sego malah kon jikok sego ning omahku. Ayo sak lawe to, mosok sego tok ya piye no? Wah, bener kondone Kak Ros. Kupinge suloyo iki. Iya ni ae lah. Yo. Aduh, bajindul. Wah, ndas serepmu kok ireng, Pin. Matamu indah serep. Nah, Wah, abot mentah kaya kanca nek dijaluki tulung. Pin, cepet Pin, slak konangan Pin. Ayo. Lumayan ki dol rosok iki. Matane lho. Katel yo aja cepet-cepet, Cuk. Weh. Do nyapo cah? Iki lho mbangane disendek gawe mending tak dol. meh kok dol ning ndi, Pin? Lah, matane. Iki kanggo meh nggon jenang iki lho. Mah didol piye? Tok, apa ontelku sing ilang kae didol Upin yo yae? Wah, ya bisa jadi nek kuwi. Tak critani yo. Abraku sing ilang didol cah loro kuwi sepiro ae, akeh ra keetung. Iki nek tak jarne ae suwe-suwe omahku ditawa wong ora ngerti aku nggo. Iki nek nggo bandem gundule wong loro kuwi iso mlenthong ya. Lah kuwi gur tiru-tiru Mael kok, Tok. Nek Mael ngono kaki usaha. Kulaan dhisik, ora gaco jimuk enggone wong didol. Lang, sing jenenge usaha kuwi tidak mengkhianati hasil. Tingkat kesuksesan itu tidak dilihat dari kaya atau tidaknya. Tapi ki piye dhewe jalani urip iku lho. Pentol korek, kata-kata mutiaramu ora nyambung. Mutiara bosok. Mending kowe ngewangi aku gawe jenang. Ayo, gendang. Cik, Mah do menteleng tok i. Sales lebe, letoy men to. Kene aku ae. Nah, mbok ket mau lho. Ora malah menteleng kaya tugu ngono mau. Iya, wis rasa kecot. Yo Kang, bener Kang, ngono kuwi Kang. Ya rada banter no, selak mati genine. Nah, ngono kuwi Mas, bener Mas. Kuwi lho genine meh mati kuwi lho. Gatal cangkeman ae. Delokono ae, Cuk. Modar, Cuk. Dalang incen krepone wong tenan, tinggal mulih ayo Ji. Ayo. Yo, capek aku yoan. Kowe ngudak apa pargoy? Wis nyangkem ae. Lo mah marah-marah. Akon ngudak malah pargoy. Wis kene aku ae. Cocote. Wah, nyamari nek keceret iki. Nyo, sapa arep taine Saleh? Saleh ra aturan mah ngising sanggon koni. Ngerti nek tai gojengi ae. Gua kan ngono lang. Iki udah tai lho cah. Dulur-dulur, iki jenenge jenang kepepet. Soale ra enek danane. Wah, saiki ayo dipangan bareng-bareng. Enak apa ora iki? Wis ayo to dipangan bareng-bareng. Jarene mbahku mbiyen, panganan enak ra enak kuwi nek dipangan bareng-bareng malah enak. Lah malah enak tenan ora? Ya ora iki.